wong tuwa iki ana pangunen-unen. Anak pola bapa keprada. Nek anak duwe resiko wong tuwa ya katut nak. Nek panjene kon kepingin ero wujude lan nggawa anane Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Mulon ngaloro parane nak. Sak derenge budal aku, Puk. Aku lakono. Nek kok jange direko sak lakone dalanku muga-muga slamet aku iso nemu Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya budal aku. Aidi. Kedadosan kados pundi to Kanjeng Dipun utamake aji kalian Singa Maruta kula lumpuh lah bojo kula niki wuta mboten saged ningali. Bapak menika ingkang semrap Kanjeng Ratu menika panjenenganipun resi kados pundi? Supados kula nu saged paluya temajati kalih bojo kula sing mboten saged ningali niku pripun Bapak saranane? Makaten Kanjeng Sinuwun. Salah setunggale menika kangge ngusadani panjenengan kalian karwa panjenengan menika mboten wonten malih kalintunipun ingkang nami menika pusaka Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Oh niku sing saged damel ngusadani kula kalih garwa kula niki. Nggih. Nyuwun sewu Resi. Nggih. Dunungipun Cangkok Jaya Mulya menika wonten pundi? Lah niki menawi panjenengan badhe mangertosi wonten pundi papan panggonane. Napa niku Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya menika kula menika namung angsal wisik nanging wonten pundi papan padununge menika tesih dereng semrap sumangga mawon dipun patusi Paman Pati. Oh dados dunungipun Cangkok Jaya Mulya resi piyambak dereng nyumer. Inggih, Kak Paman Pati. Lah sak menika ngajeng kemawon. Terus pundi Bapak? Kadose lare kekalih ingkang panjenengan sela menika ketingale lare bodho laelo nanging salah setunggale lare menika kados lare ingkang kagungan kasekten menika. Dados tiyang kang dipun kunjara menika mbok menawi saged manggi tanipun Jaya Kembang Wijaya Kusuma menika. Guna Santo, gondrene bocah loro nang penjara kuwi. Utus Paman Pati. Sopo kang dadi aran sing kae? Joko Wahono saking Karang Pradesan. Saka Karang Padesan, banjur sing wijine Nika rayina si Joko. lho, lha iki adimu. Nggih. Lah kok jambe sini gar jebule. Mandheng kula nggih. Kae jambe sing apik, lah tepak awakmu jambe sing bosok. Aku didol di supermarket. Ora payu wong bosok. Joko Wahono Kasinggihan dawuh. karo Joko Jemblung. Jenengan ingsun lumpuh karo aku wuta. Nek kowe sekarone bisa ngupadi Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Kinarasarana kanggo usadane nglorone aku kelawan garwaku. Bakal ndak tokake saka pakunjaran kowe sekarone. Lajeng ingkang dipun kersakaken panjenengan kedahipun kula kekalih menika Ngupadi Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. inggih. Lajeng menjang menapa anggen kula kepareng bidal sini. Sabda Pandhita Ratu ngendika sepisan tan kena wawul-awali. Dina iki mangkat. Nek ngaten nyuwun tambahi pangestu. Iya, duga-duga digawa ngati-ati aja kang kongsi kari. Repote apa? Kepingine wong awak pegawean ae wis ora usah nangis pangapunten ingkang kathah. Iya, tambahi pangestu. Iya, Pak Pangestu. oleh pegawean ae nang pekerjaan. Guna Santo, Wonten dawuh. awak-awak lagune bocah loro iki supaya kasil ngupadi Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Kados mekaten. Ya, nggih. Menawi mekaten nyuwun pangestu.
panjenengan ngutus lari saking desa? Ini nak. Apa sebabnya Gusti Ratu ngutus arek desa? Saiki ngene. Ibaratne wong golek iwak, kena iwak aja sampai budak banyune. Oh, Lah. ateke dijabuk kali Jala Sutra. Oh, ngoten. Nek bocah loro kuwi dadi ratu ora pantes. Sing pantes mumpuhe sekarone. Nggih. Yen kowe dadi ratu iki kudu dadi patemu. Nggih. Terus saniki kersane jenengan dos pundi Rama? Masuk. Lah, Wah, lek niku memang Kanjeng Rama kula niku. Pinter di. pate. Nggih. Kanjeng Rama? Ibarate wayang aku iki dalang. Nggih. Karep wis tak menekno. Ibarate wong golek iwak kena iwak aja sampai budak banyune. Leres Wis Kanjeng aja Rama. kesuwen. Terus mekaten Kanjeng Rama. Tungkon lagune bocah loro kuwi. Nyuwun tameh pangestu Kanjeng Rama. Ayo Di. Monggo nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Sing hati-hati. Ya tanak. Tak dungakno kowe oleh gawe. Tak jangkung saka mburile. Arek kok karo ayam. Nang diae wae ana ambek jemblung. Lah ya iku Pakne wis tak kandhani. Mbok ya sing duwe waktu, sing ngru waktu. Wong tuwa iki gak dadi pikiran Pakne. Wis aja ngobos ae. Apa? Kene mikir anak kok ngebul terus. Apa oleh rokok? Ya gak ngono. Cek wadangen ae runge. Senun gro sadurunge mati rokokan terus. Buat cik Dalang. aku. Wong kok pikir anak iku dipikir Pakne. Pokok aku golek pangan kok wis. Ya mesti ta wong wajibane wong lanang. Ya ora. Nek panganan wajibane wong lanang. Ya kono ya kliru omongmu. Kok iso kliru? Pangan iki ya kewajibane wong wedok. Wong lanang nyambut gawe golek dhuwit dibiukno nang kon. Lah kon wong wedok gak kena gedaringan. Aja saenemu dhewe nek ngomong gak kena gedar. Piro ngekeki aku riko? Lah piro? Dadi blanja piro? Alah, kadang yo gak blas. Apa ae? Anakmu sudulen. Lah ya iku. Kok ndi ae arek iki? Ya nglucu. Gak kena dikangeni wong tuwa. Gak ngrasakno riko duduk modele gak nuron aku nek jemblung iku. Ayo tur kon. Gak. Wong bapakne wong beneh, mbokne sing gak patek beneh. Bapakne ku sing gak beneh. Wong do ingon-ingon luwe rumatane kok angel men. Lho, lah iki Anak gak ono diarep-arep, anak ket mlebu dirasani. Gendaan yo. Ngono iku lho. Iku sik tak tungguk koyo ngene iki lek wis tak tinggal mati yo opo. kliru nah. Sing wayahe ngomong ngono iku bapak ambek mbok nah. Tari kok suwe gak ngomong ngono, tak enteni. Lho aku durung wayahe mati. Dene. Teko endi ae, Nak? Wah, sampean iki ora ngerti sorone anak Riko iki, Pak. Lho, Aku ki metu teko omah yo pamitan. Riko yo ngolehi. Tapi buktine donga Riko iki nang anak gak lahir batin. Lho, Pak. kayak aku lahir batin le. Wedhus iki lho nek gak lahir batin. Apa? Gak lahir batin. Pak. Yo aku sing lahir batin. Pak. Anu bapak ngono gak oleh, Pak. Betno titik. Kemene lho. Ngene anak. Yo, Tak nona. kene apa aku kok ngarani Riko iki ndongakno anak gak lahir batin. Kok iso nak? Aku budal teko omah pamitan tibake ana ndek njaba iki mang. Aku gak nemu slamet. Lho, kok gak iso ya opo sih? Gak slamet. Gak melok. Yo gara-gara iki, Pak. Lah opo arek koyo ngene kok dikongkon ngetutno aku. Terus. Aku iki dihukum, Pak. Heh? Dihukum. Ya Allah, alhamdulillah le. Yo. Ya, kok sih Pak nih? Enak, kok enak Pak. Aku timbang kos
bayar dihukum gak bayar dikemahan. Oh. Kaya kemalan badot. Arek kemarin, Nah, Bapak. lah kon kok sampe dihukum to dikunjara. Iku persoalane apa, Nak? Aku lak pamitan barek peno sih, Pak. Iya. Lak pamitan barek peno sih, Mbok. Iya, Aku Nak. tak budal golek penggawean. Hmm. Riko ngomong iya. Lah apa kok monyok iki kon ngetutno aku? Apa bunyo? Kon Iya. Aku iki ora ngon ngetutno. Mara dheke drundul nguber kakangne ngono lho. Mari nguber dhek kepingin melo aku. Tak janji ojo nakal. Ojo sembrono. Iya. Oh alah, Pak. Wong anjen arek koyo ngene. Ngapa? Ya ora ngerti dur. Lho kan gak sekolah. Terus si apa, Nak? Mlebu nang Taman Kaputren. Iki. Iki. Lho kok pinter. iya, Pak. Kan ini ya. Aku ketonyo kakak. Kakak gak ngalor gak ngidul. Di kono nek kok wedok timbang nganggur, ya tak godho wong vitamin are. Kon ngerti lek arep wedok vitamin. Ero, Pak. Lah kon apa wis sunat? Lho, jare sampean mang koyo kopi. Lho kon jare apa wis sunat? Oke, tak deloke. Hei. Hei, Saru. Jare apa wis sunat? Tak delok aku karo sunat diapakno. Kon iki kok ora eling kon biyen diapakno. Lah iya Pak, iki aku saiki iki diarani aku iki wis bebas ya bebas, diarani durung ya durung. terus? Aku iki sik nglakoni hukuman durung jangkep. Lah terus kok lakon kok iso balik? Ngene Pak, aku dihukum, mari ngono ndek kadipaten kono iku mangko. Apa jenenge? Sing ngukum aku iku mangko loro. Lah ndek kono kan ana wong sing tuwek, rambutnya putih, pakaiannya putih, untune putih, kukune putih. Iku pocong. Wong tuwek. Kuwi iku jenenge rawi le. Kok rawi? Sawi. Mari ngono ndek kono. Iki aku yo karo jarene ngekeki apa jenenge? Syarat tanggene sing loro iku mang. Iso waras nek di ungkul-ungkuli kembang Wijaya Kusuma Am cangkok Jaya Mulya. Aku ditokno. Kowe iso bebas lawase lek iso goleki syarat iki mangko. Lah makane aku mulai iki mang lah karo aku iki gak seru ta, Pak. Terus ya apa? abot anu Pak. Le karo kon pisan. Kon tak kandhani tak critani tak dongeng. Bapak iki biyen elek-elek ya ngangsu kaweruh, ngudi kaweruh. Aku iki ya elek-elek duwe ilmu nah. Cuman nek kon karo wong tuwek sing klambi putih dikon golek kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Iya, Pak. Iki ado parane angel golekane nah. Aduh sing kaya apa, angel sing kaya apa, Pak? Timbangane aku iki terus-terusan ana ndek Pakunjara. Ya apa lah, apa gak tambah mesakno riko karo aku, Pak. Dodono, Pak. Wis tak lakonane, Pak, ora apa-apa wis. Ora nak, Dodono, Pak Nis. nek anjene dijangkepi kon iki ya iso keturutan nanging sabot sanggane syarat-syaranane akeh nak. Nak, Iya Pak. ya apa jenenge aku wong tuwek. Nek wong tuwek iki ana pangonen-onen, anak pola bapak kepraja. Nek anak duwe resiko wong tuwek ya katut nak. Katut, Nak. Nek panjane kon kepingin ero wujude lan nggawa anane kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya. Mulon ngaloro parane nak. Lene kono-kono ana. Gua mikir kon poso tapa nek kono. Sakuate tapamu kudu kon. Aku riko kandhani sing koyo ngono kuwi wis matur nuwun, Pak. Tapi aja direwangi netesno banyu mata ya, Pak, mundak dadi sengkolone anggenku mlaku, Pak. Enggak nak, panjenengan bener omongmu. Bapak gak oleh ngrotono banyu mata nang lemah. Nek netes nang lemah dadi lemah sangar. Lemah sangar dicepi tanduran ora gelem cukul, di gawe-gawe omah wong ya gak kerasan. Nak.
cuman panjaluke bapak. Kon nek wis mari kono kudu kon nglakoni sabar tawakal. Kono aja sok pepine barang liyan ya nak ya. Iya, Pak. Napa Pak mulih? Iya, Mbok. Lek ngono aku njaluk pandonga rika kabeh, Bapak karo Mbok, supaya aku ndang iso nemokno sing diarani Kembang Wijaya Kusuma karo Cangkok Jaya Mulya ya, Pak. Iya Iya ya. iya nak. Tak iden. Nomor loro nak. Adikmu kon blong ya. Iya, Pak. Kon kok sadurunge budal mampira nang pawon. Ndek pogo kono ana suling sakti nak. Suling sakti ku gawonen. Aja mbok sebul nek durung kon dijaliki tulung wong ya nak. Dadi kaya ngono, Pak. Ibarat suling sakti iki dijepetno gunung joblok segara asat. Nek ana wong lara iso kenapani wong lara ya nak ya. Iya, Pak. Iya. Nek ngono aku tak budal ya, Pak Blong. Iya, Kang. Ojo lali wong kasih Bapak santeni ning Joko ya. Iya, Kang. Pak. Ya. Pangestu diri kok tak jaluk ya, Pak ya. Ya, tak pangedune nak, muga-muga keturutan karepmu ya nak ya. Amin. Iya iya nak. Tak derenge budal aku. Mbok, aku langkono. Jadi kok gelem iki ana aku. Mbok. Kata kamu. Lek aku langkono. Lek ini kok gak gelem nglakai aku riko tak nglakai, Mbok. Yo, aja. Welu. Ini kaya ini gak usah tenan nak. Yo. Aduh. Aku enak kok. Iki lho Pak. Pak, Jalan ini memang aku jalan ini diangkut di paku jalan lama sih orang Pak. Ya nak, aja lali mampir apa kok pawon ya nak ya. Iya, Pak. Sukun suling sakti. mampir untuk Bapak. Wes aku jalan ini direko sak laku di dalanku muga-muga selamat aku iso nemu Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jaya Mulya Makmur dalan Mongane anak. Anak iku wong tuwek wis tanggung jawabe kudu ndongakno, kudu nuruti apa sing dadi karepe. Blonjo nang pasar. Gawe jenang sengkala. Sengkalan ana anakmu, cek slamet donya nganti akhirat. Pasar Pak ya.